Bagus loh, lek kena sinar matahari kan HP ku apik. Lek nang petengan ya melok peteng. Duh, Samsung abang kok. Kamerane abang. Nganu kan wong duwe sono. Oh, kaya wong lek make up iki enggak tembus loh nang kamerane. Ada make upan ki ya kaya enggak make upan nang Samsung. Kita aku iki jam aku tek gawe ngene iki ta. Ngene iki. Pas. Kerse mek nang pasar apa enggakne? Klitik-klitik nang pasar golek galangan. Engko sananu untuk bajul. Lo golek san horok. Kuwi lo nganu ada spuntel. Ada susu sawo tuku ada susu kuwi. Ndak mak maju mak. Aku ki arep ndelok malah. Beli BH. 53 Pasar Samsuipo. Oh, sambungannya limang dolar sih. Hah? Sambungan pira? Ini nek aku di kurang dawa sambung kena. Sambung kena. Sambung kena. UBH yang BH daleman. Yang 40 yang mana sih, Cek? Nomor 40. Kak, iya coba ya. Sainem lho. Sainem. Cilik kabeh. Sainem golek beke nek petang. Yo. Pentelku renek sing ada petang puluh lho. Sainem golek BH. Gak enek mbak sing petang puluh. Mbak Sainem, mbak Sainem. Kurang gede. Lek ning mau kok ngono. Kurang. Iya, ngene. Lu nyapa sikutmu nyapa. Golek pentel. Golek tel pentel. Pentel ti, pentel tu, pentel. Wes ento daleman ya? Wes. Lemak ra tuku daleman? Iki ana sing senel. Apa? Sele, sele apa? Ya wes lah. Wis lah ngene. Ya lewat kene, Leono Lono apa dalane ne? Sopo mau nggih Lono? Misi. Wis lah. Wis ngono nang pasar, tuku kentang. Tuku kentang, tuku brambang, tuku pon-pon, wis ngono.